ala sabil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala fa inna asdaqal hadisi kitabullahi wa qaral huda huda muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khairal umuri awsatwa wa syarral umuri muhdasatwa wa kula muhdasatin bid'ah wa kula bid'atin dolala wa kula dolalatin fillan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Khamisu wal-Isruna utawi hadis kang kaping selawe. Al-Khamisu wal-Isruna utawi hadis kang kaping selawe iku ar-rajulu utawi wong lanang, ya ora wong lanang tok, ya wong wadon bareng seseorang. Ar-rajulu utawi wong lanang iku aladini khalilihi, iku aladini khalilihi miturut apa ciri aladini khalilihi iku miturut agamane, miturut kelakuane koncone arrojo konco raket kekasih maksudnya kekasih itu kan teman tapi mesra, bukan teman biasa tapi teman yang spesial itu kholil. Ar-rajul utai wong lanang iku ala dini khalilihi miturut agamane konco rakete rajul. Wong iku apa jiri koncone, nak koncone seneng ngaji ya dhewe milu ngaji, nak koncone aras-arasan ibadah ya dhewe aras-arasan ibadah. Wes ketok mergo wong sing aras-arasen ibadah iku yo kecenderungane iku yo kekancan karo wong sing aras-arasen ibadah sak profesi. Ora mungkin wong sregep kok kanconan karo wong sing ora sregep. Wong ora sregep kok golek kanca sing sregep iku ora mungkin. Mesti golek sing padha ora sregepe sak profesi. Wong itu mesti golek satu komunitas yang podo, karpe podo, idene podo, kemauane podo, selerane podo. Pokoknya tumbuh le tutup. Ar-rajul utai wong lanang iku ala dini khalilihi miturut agamane koncone rajul. Lah nak ngono kanca iku iso mempengaruhi mulane golek kanca sing apik. Ati-ati nak kapan kekancan karo wong sing ora apik, bakal katut. Bakal katut kowe. Lah kejaba nak kowe iso mempengaruhi ben kancamu sing ora apik iku katut kowe. Nah, nak ngono tambah apik. Tapi nak kowe wis kadung, kowe wis dadi wong apik, kancanan karo sing gak apik dadak kowe katut ora apik. Lah iki sing perlu diwaspadai. Valiandur mongko becik ningali. Valiandur mongko becik ningali didelok-delok, diseleksi. Paliang durmongko becek ningali sebuah kadukum salah siji sirokabi, sebuah kadukum salah siji sirokabi. Ningali man ing sopo. Paliang durmongko becek ningali nyawang sebuah kadukum man ing sopo. Yukalilu ngancani, yukhalilu ngancani sopo akadukum ingman, yukhalilu ngancani sopo akadukum ingman.
delok to kancamu iku piye? Watake piye? Kelakuane piye? Lah nek kancamu kok medit, guys, ketularan medit kowe go perhitungan. Wes pentil iso mlebu gak iso metu. Mlebune terus, mlebu terus, pemasukan terus. Tapi metune angel. Angel banget metune. Lah nek kapan kanca niku kok apik, bocah iki kok kelakuane apik, akhlake apik, ngomongnya ya enak, sejuk, adem. Ya sregep semangat ibadah. Lah kowe nek kekancan wong ngene iki katut engko. Iso katut. Bacaan niku lho iso. Kowe kok sering maca novel? Kowe kok sering maca apa jenenge? Komik. Ya. Kelakuanmu engko. Iku gak ada karo sing mbok waca iku, novel utawa komik iku. Iso mempengaruhi ngono iku. Wong iki karek bacaane. Karek koncone. Koncone kok turu komik. Tangi turu maca komik neh. Budal sekolah sangu novel. Ngaji ngenteni gurune rawuh maca novel neh. Lah iki engko karaktere, kesehariane, kepribadiane ya kaya apa lakon sing ning gone novel. Lah mestine piye? Mestine ya maca sejarah Kanjeng Nabi, sejarah sahabat, ulama. Sejarah-sejarah sing menginspirasi kehidupan. Novel kok waca, sandiwara kok waca, isine wong nangis isine wong seneng ae. Padahal ngono iku kehidupan nyata sing kaya ngono iku ya gak ono, ya mok karangane novel tok fiktif. Ceritane mabur wong loro pak pesawat bulan madu. Ya mau iki akhirnya senengane ngelamun, halusinasi mergo terinspirasi karo novel iku mau. Ya. Bacaan-bacaan ya ngono, media, koran, majalah. Iku ya hati-hati. Iki kira-kira piye iki? Arahe kemana ini? Arahnya kemana ini? Iki sesuai karo agama torai, mungguh agama piye ngene iki ya kudu ngono. Kudu dibandingno karo agama. Muga mizanul amal wa syariah. Kudu dibandingno iki mungguh agama iku piye. Bacaan koyo ngene iki. Nah, dibujuki karo novel, karo komik, karo medsos ya. Wong mergo enek wong iku terus akhire bento nganggur iku mergo kakean maca komik, kakean maca apa jenenge novel. Wis kadung dina-dina nganggur dienggo maca novel. Akhire wis kadung oleh maca iku tenanan sampai masuk ke dunia novel. Akhire kaya wong bento malah. Ditakoni bapak itu tekan ibune, le, mangan le, wis gak nyaut wisan. Sudah pikirannya sudah terbang ke dunia novel. Sudah merasuk nih gue dunia novel. Nah, moco ya Al-Quran, moco hadis, moco biografi ini ulama, moco biografi ini salafun asoleh, lemono, dadekno akal sehat. Melakune katut apa itu komik apa itu jenenge saiki komik apa mbak sing enek perang-perange bareng Jepang to apa rawang riwayat ing hadis
ngriwayatake hadis sapa Abu Dawud, sapa Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Asadis wal isruna utai hadis kang kaping nenem iku mantasyabah bikaumin man utai sabane wong iku tasyabah, man utai sabane wong iku tasyabah lamun nyerupani nyerupa sapa man bikaumin kelawan kaum suwiji, kelawan siji ni kaum kelompok. Jadi maksudnya orang kelompok tak, ini seseorang barang. Utamanya kaum, kaum ini komunitas. Mereka biasanya komunitas itu wis kumpulannya beberapa orang. Beberapa orang ini nak kapan duwe selera sing podo, ide yang sama, kemauan yang sama, misi visinya sama, maka akan tercipta sebuah komunitas. Komunitas mancing, komunitas goes, komunitas cangkruk, komunitas ngaji, rada keren. Komunitas apa? Salawat. Lah sapa sing nyerupa-nyerupa karo kaum? Fahuwa mongko utawi man bahwa mengkau taiman iku minuhum iku setengah sangking atau iku termasuk golongane kaum minum iku setengah sangking kaum. Komunitas iku senengane nganggo pakaian apa atau senengane iku gerakane utawa aktivitasnya itu apa? Ya dhewe mesti milu, gerakannya mesti podo, atributnya juga sama, gaya bicaranya juga sama. Mergo wong iku nak kapan madani iku berarti di berarti dhewe iku termasuk bagian daripada wong sing dipadani. Sampeyan kepengin dadi golongane Kanjeng Nabi, pengen dadi golongane umat Kanjeng Nabi, umat akhir zaman. Ya kudu tiru Kanjeng Nabi, kudu tiru pewarise Kanjeng Nabi yaiku ulama. Kanjeng Nabi kremenane apa? Kanjeng Nabi ku senengane apa? Mbok tiru. Kanjeng Nabi senengane iku pakaian sing apa jenenge? Putih misalnya, kowe tiru pakaian putih. Kanjeng Nabi dahare iku gak akeh-akeh. Kowe tiru dahare Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iku seneng fuqara masakin. Seneng dalam arti punya rasa empati kepada orang-orang yang lemah. Terus kowe tiru. Iki berarti sampeyan iki termasuk golongane Kanjeng Nabi. Mergo tiru tindak lampahe Kanjeng Nabi. Sapa sing nyerupani tindak lampahe Kanjeng Nabi berarti termasuk golongane Kanjeng Nabi. Karena kowe senengane miso-miso, senengane ngelaknat wong, senengane golek muso. Ya iku kowe tiru kelakuane Abu Jahal, Abu Lahab. Berarti kowe iki termasuk nyerupa-nyerupa kelakuane wong sing elek. Lah kok kepengin diakoni golongane Kanjeng Nabi? Ya ora iso. Wong iso diakoni kelompok tertentu itu karena dia punya ciri-ciri yang sama. Ciri-cirimu wis gak padha karo Kanjeng Nabi kok. Kepengin diakoni umate Kanjeng Nabi. Kepengen diakoni umat Kanjeng Nabi ya apa sing didhawuhna Kanjeng Nabi, dilampahi Kanjeng Nabi iku ditiru. Nyerupa-nyerupa iku paling gak iku kepengin padha
senajan gak iso podo tapi mirip-mirip member-member man utawi sapane wong tasabaha iku lamun nyerupa-nyerupa sapa man bika min kelawan kaum bahwa mongko utaiman iku minum setengah sangking kaum rawang riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud Imam Abu Dawud Sunan Abu Dawud enek Sunan Abu Dawud Sunan Tirmidzi Sunan Ibnu Majah Sunan Nasa'i Sahih Bukhari Sahih Muslim iki jenenge kutubus sittah enek Sunan Darimi Sunan Ahmad nah iki berarti apa 6 ditambah loh berarti apa jenenge kutubu Samina karena Mustadrak Imam Hakim songo berarti kutubu tis'ah Azaminu wal isruna utawi hadis kang kaping 27 Asabiu wal isruna utawi hadis kang kaping 27 iku inna dina bada aghoriban inna dina sak temene agama iki iki agama ya iku agama Islam inna dina satemene iki agama agama Islam agama Islam itu tegese kelakuan Islam menghormati orang lain membantu orang lain itu termasuk kelakuan agama Islam sholat poso zakat itu yang pokok rukun Islam kelakuan-kelakuan liyane wakeh keseharian sosial apik karo tangga, apik karo kanca, hormat karo sing tuwa, menyayangi karo sing enom, iku kelakuan-kelakuan agama kabeh. Lah kelakuan agama sing kaya mengkono kuwi iku badaah. Inna dina satemene iki agama iku badaah. Iku apa jenenge? Bermula. Bermula iki cara jawane piye? Badaah iku ngawiti apa din bermula ghoriban hale aheng aheng iku aneh aneh iku asing ghoriban hale aneh aheng aneh Kanjeng Nabi iku dianggap wong aneh awal-awale Nabi Ibrahim dianggap wong aneh jaman biyen iki kawitane agama iki sing digawa Kanjeng Nabi asale digawa Nabi Ibrahim iku aneh awale, dianggap aneh. Moga masyarakat waktu iku pancene fitrahe iku wis rusak. Hati nuraninya itu sudah rusak. Wong jahiliyah. Wong wedok dipendem urip-uripan. Lah iki wis fitrahe wis rusak. Omben-ombenan. Perzinaan wis. Lah dadak agama sing digawa Kanjeng Nabi ki nglarang perbudakan akhirnya diilangi. Perzinaan dilarang, minuman keras dilarang. Ini kan aneh. Padahal zaman biyen pesta itu ya minuman keras. Wanita-wanita didatangkan untuk menghibur. Wis biasa ngono iku. Bukan sesuatu yang jelek waktu itu. Lah kok dilarang? Aneh iki mau kamat piye iki? Iki piye iki kok aneh-aneh wong iki?
golek sensasi ae ngono. Wong jahiliyah waktu iku ku nganggep agama iki aneh. Mosok kok nak wong gelem sedekah iku kok jere bondone mundhak. Bondone, bondo tingkatna wong ya kalong lho. Enek sedekah, enek zakat. Enak dinasata meneh ikilah agama badaa iku bermula geriban hale aneh wayaji ulan bakal bali apa din wayaji ulan bakal bali apa din geriban hale aneh saiki durung aneh apeh aneh meh aneh saiki saiki kan tahlilan biasa salat jamaah biasa dirosa biasa maca Quran sok mbeh niku kira-kira nak wis mendekati dino kiamat agama kuwi sampe entek wong maca Quran dianggap aneh wong kok maca Quran wong kok salat wong ora zina, gak keren. Wong ora ngombe, ora keren. Saiki wis ngono. Ora pacaran gak keren. Masa kok pernikahan dijodohkan orang tua? Iku yo wis ape aneh iku. Ape aneh, tiru sapa? Renek aturan agama kan gak ngono malah na'udhu bila mindalik dijibisik barang jolo gelem rapi lah dijibisik satu bila masa iki agama iki semakin lama semakin aneh. Wong kok wiridan. Aneh wiridan iku suwe-suwe. Wiridan iku dianggap aneh. Wiridan kok gak barbar. Ngono. Lah kowe ning warung cangkruk gak barbar kok gak aneh. Kok lali omah sampean lali anak. Oleh cangkruk ning warung gak barbar. Ora aneh. Tapi wiridan ning masjid lagi setengah jam wis dianggap aneh. Dianggap aneh. Iki. Enatina satemene iki agama iku badaiku kawitane goriban hale aneh. Wareji ulang bakal bali apa din goriban hale aneh. Asing fatuba mongko bejo fatuba mongko utai bejo ikulil hurabai keduwene pira-pira wong kang aneh wong sing asing gak apa-apa diarani wong aneh wong jamaah wae gak apa-apa biarno biarkan anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Wong santri ya kudu ngono. Kala bondo kudu menang donga. Kala rupa kudu menang donga. Wis gedhe kok sing ngaji ae dianggep aneh. Gak apa-apa. Ngaji iki kanggo sangune mati kok. Ngaji iki kanggo madangi ati kok kanggo pengetahuan batu bamangka utawi bejo iku lil gorobai keduwene pira-pira wong kang aneh alladzina rupane wong akeh sapa wong sing kategori gorobah iku
Aladina rupane wong akeh yuslihuna kang padha bagusi memperbaiki meningkatkan kualitas meningkatkan mutu jenenge yuslihuna. Aladina rupane wong akeh yuslihuna kang bagusi sapa aladina maing perkara maing perkara afsada kang ngerusak hu ing ma afsada kang ngerusak hu ing ma sapa annasu manungsa ma mau bayane min sunati bayane tindak lampah ingsun min sunati bayane tindak lampah ingsun sunahe Kanjeng Nabi tindak lampahe Kanjeng Nabi contoh-contoh sing teko ngene Kanjeng Nabi iku wis ora dinggo. Lah nek karo wong sing gurubah, wong sing nyekeli agama tenan, diurip-urip sunahe Kanjeng Nabi. Siwakan. Siwakan dianggap aneh. Iku sunahe Kanjeng Nabi. Meruput budal Jumatan. Aja dianggap aneh, mbah meneng tiba. Jadi tepundi kok enjing-enjing Jumatnya tasik damu mbah dianggap aneh padahal sih bener ya kuwi budal Jumatan ya meruput ben oleh ontong dari wong saya ini dedan kula mboten padus ontong mbah kula padus pitik mawon dari keri nah pitiknya tonggomu buat cekel itu mana tiga guyonan sing bener ya meruput iso iktikaf iso maca Quran iso zikir iku kapan lagi iktikaf nek gak tiap Jumat ngene iku masjide tutup ae akhire ora ana wong iktikaf masjid iki digawe iktikaf gaya kegiatan jadi tutup aku gak ditutup di leboni pitik lah gak digawe itu kapan ada uangnya pitik ya rawani melbu aladina rupane wong ake yuslikuna kang bagusi sopa aladina maeng perkara Afsada kang rusak ing masapa anasu menungso min sunati bayane sunah ingsun tindak lampah ingsun ayo diurip-urip sunah Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ku nak isuk maca apa nindak napa awang sore bengi nindak napa iku ditiru diurip-urip senajan gak iso akeh paling ora iku milu tidak abai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak isu maos utawa nganjurna maca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah pamane. Wiridan ngono. Iku sunah Kanjeng Nabi diurip-urip. Aja mok ning pondok tok sregep wiritan mulai teko pondok liburan ning omah wis gak ya hayu ya koyo maneh wis ora maca waqi maneh wis ora maca tabarok maneh ya iki piye ya murid-murid sunah Kanjeng Nabi ke ning pondok tok ya justru sing penting malah ning omah kebiasaan dok pondok digone ngomah ditularno tanggane kancane sing ora mondok ben sing ora mondok iku senajan ora mondok tapi iso ngamalno amaliae pondok amaliae pondok iki ya ngurip-urip sunahe Kanjeng Nabi aja malah katut kancane wae maca surat wae salat duha wae maca surat waqi'ah wis mboning di karo kancane.
njadur ning diwa ndelok barongan apa iki piye kudu malah urip-urip sunah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku apa wae sunah. Rawa riwayat hadis sahabat Tirmidzi Imam Tirmidzi As-Saminu wal Isruna Allahu.